Warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitrana Encing. Oke guys, kali ini aku ning pasar golek jaminan gawe Pak tukang pos. Seneng kali menurut aku guys, karo masih bojoku. Iki engko dipasang. Guys, dipasang apa jenenge nak kene? Kayu nih. Dipasang kayu guys. Iki dek bengi wis diterok rene guys. Tidak punya ditaruh ini guys tuh guys betul guys ini guys kayunya ini bongkok-bongkok budi ini ngerasa guys bongkok-bongkok kayunya jadi ini gawe kayu guys oma-oma itu gawe kayu tidak punya urat aku ini pas aku metu gak man untungnya aku langsung beli terus ini guys pokoknya aku iki dikei kayu terus dipasangi seng soalnya bapakku ngongkone iku nganggo seng dari ini aku yang manut karek manut bapake guys ngono ceritane jadi ini ya wis lah aku ape nih pasang dhisik guys golek jaminan terus aku ya ape masak kira jam 5 wis berapa guys ku wadang guys. Yos guys, aku ke gudang sih. Iki aku wis teko pasar Shopee. Aku wis teko sini kalau barang orang kono bro. Oke. Masa aku mau ngisi pasar aku tuku walah guys. Walah wapi gempi iki. Samene gedene mok 6.000 guys ya Allah. Murah tenan ki nggone Mbak Asri Mbak Umi. Oke soalnya wapi jos dan terus sak menit gini separuh 6.000 terus ini aku tuku pindang ki guys karo iki panggang terus itu kayak jaminannya tuh ya kurang itu kawan guys kok terus di kerupuk embek ke rombokan guys guys tak masak skosek ini si urip iki guys tuku iki terus tuku lele itu gedok yang gedok barang guys terus aku masak di sini guys ya ngatemi guys bayeme kae gak oleh tuku dadi niki menehi makasih ya mak ngatemi ya tak berarti guys ini bayeme seminggu tak masak nang kulkas guys. Nanti apa yang renang aku gak bisa. Oke guys, ki oteng kelas gawanane dulu lagi. Wabut apa ya? Enggak bekel, gawa kelambi ganti. Terus gak apa nemang? Gawa apa sini? Anu dek ya. Oke. Jadi anduk piring. Aku hati-hati. Ayo hati-hati engko. Iya sih. Jaminane gawe tak. Jaminan gawe engko guys. Siap iki. Sayur iki sayur lain. Yang masih pindang. Sambal kangkang gorengan buah nampak sarapan terus main buat nih sarapan sing warak kenapa terus lali nek mesti lali oh gaji bener kuat papa kuat anjir ada sering sapa gak apa-apa kan kita saling menolong kira namanya sing tak ketokno kan kita saling membutuhkan juga aku butuh kamu kamu juga butuh aku njaluk listrik kamu sarapan kita ini aku ketok ya Allah kok katane kok rasa Pak kok iki tok pitok
Lah kan kecek kuwi ini. Pada iki tekok nganu. Masak kuat. Heeh. Jadi tidak kuat. Iya. Pan jeblak-jeblak kayak. Oh ya. Ya wes. Ngene iki dua. Ini dia ora anak aku kok enak kok. Cuma enak ku ya atas kayak. Iki watus ki. Kan. Ora aku sak omopan dan kayak iku dong. Wis. Hei. Jangan tak jaluk aku mau Sarapan kene le. mau pentelang ki apa ada mbok ngono neh. Ada mbok ancus-ancusan nek sak piro. Jo lah kok sok. Ndi? Yo mak yo. Wis sak meni. Lah ya sak piro separo neh. Separo sak piro? Dang. Wis mumpung di ngatemi nek. Ikhlas cah ayu-ayu nek ngocak iki dikrah preh malah atos malah. Nek Aku mutak. atos lek tenan kuwi jane besok iki jane. Hei. Wira, malah nek sing atas niki sing enak, nek sing gembuk kuwi jenenge garo. Garo. Iya, sing ndi iki? Pokoke pengen walah. Nek ngene. Iki mbok tandur di sini. Ya mbok tandur tak pekane sih. Ya, kuwi mang ku sampean. Ya iya ora apa-apa kok digelem. Ya, lah. Mbok ngene apa bapakne leh? Tandur. Besok loro malah. Iya, mbok tandur malah. Lek lah, yang lek. Duit ndi? Iya, ya. Kira wae. Aku nting mau. Mbok karo wong iki. Ra itu aja wong. Kayak ini ora. Yang iki digodhog sampean enak ngono. Masa? Ya, Dik. Iki godhog sak isine enak ya, tepus-tepus ngono isine. Ya nek digodhog ngono kuwi lho. Hei! Lek jan-jane piye lagi? Kok digoreng Mbak Kunik pian? Dek pian anu tri. Ora nek santen jere ngene iki isine diceplok dienggo kelana lodeh enak tapi. Ngono. Wong dek biyen kok dino gak dijan. Ramai 3.000. Aku 3.000 ambekan 5.000 Mas. Kayak Pak Bapak langgek nang tukang. Kowe gak akeh men, Dik. Blonjomu sego jagung 8.000 men. Lah iki sing dadi kek kerupuk loro iki. Gak apa-apa, kok karo turu-turu pangan. Karo Pak karo Jepang. Karo nananu jajal. Jajal itu jajal jarene meni ngono. Ini asik. Kok kerja tenang. Nyek Pak ya. Nyek. Nyek. Terus ora aku nek ketek edok ya sero. Terus keringetan kemringete panasan. Syukur diberapa karena. Halo, 5,5. Jaminan Polisi tekan. Pak niki lek Pak jaminane jenengan ditawakno kula, Pak. Baca. Oh, kowe nek iso nyuwun tak kene. Ora iya aku mumet kok mumet. Goyak kalas. Arek sultan. Blake moh matur rono. Penebangan. Terus ning kamar mandi. Kamar mandine. Aku ora ngombe obat tensi, overdosis. Kowe tak ngono aja ngombe. Lah ndek ikan badanku tensiku Makmi rezeki jere. iya ya. Yes. Lek ngatemi tak kon iris-iris. Anggale dijupuk Pak ini. Ya, cukup kan nek gitu lho, Mas. Tiga masang ondo le, tiga masang seng ndekne apa tiga bolong seng. Mas sampean duwe? Duwe. Lah kok ngene Pak andone. Wah, tak kira ngondone Alvin. Oh, kuwi bendane wong mbok ono kene Alvin. Yes, sekali. Encik bekerja sama mertua dan ibu. Beginilah reaksinya. Di mereka gak kayak aku dulu, guys. Kengka nek videonya getar-getar ya maaf ya guys ya. Terang genem nganu itu ya padakno. Genem. Genem kayak iso dikunci ya, Cing. Oh kadang nek pencahayaan kunci malah blur. Lho yo, nek dikunci tet ngene iso fokus ngono kan. Iso. Nah, kayak sikip nggawe panggonanku gibah nek kene. Engko kabeh kae lho. Ora ketok. Pino ding. Piye? Abesen. Terus Ambek sama kiri. nek main anu kertu nang kene ngono mesti. Kok di jalan.
Wong ndek iki ondo kuwi sing disilek. Ndak. Iya. Lah iki yo mriki dhewe untuk. Tapi ondone cilik buku tonggeng lho tapi ini blogger. Tonggeng. Ondone ketonggeng cilik ngono kok gawe paki. Sekali-kali aku dadi mandor kok aku dadi kulit terus. Encing piye lek cing kowe iki? Sembrono cah piye? Mergawe kok sekaya ngono lho. Gak apa-apa terus los ngantek sak konten. Gak, iki wis 2 menit luweh kok. Jadi dilah ndang kemepetan kali nanti lah padahal ya ora yo. Kuwi lho anune. Pemean padahal ora yo. Wong ndek rono. Iya, aku dikei balam. Wah. CS. Ayo makan iki. Tampane yo cing ndenge kok eman-eman nek pecah. Kendenge kok ndon. Oh, cocok aja.